Iki malahan ning njaba lagi geger banjir kok ning omah malah membanjiri diri sendiri, kayak paus terdampar iki malah. Lah gelem banjiri aku. Entuk, Mbak. Gelem. Gelem no? Lah syukur. Jegur iki. Terus bareng. Kaosku tak buka iki. Kesah suarane wae. Dek aku suwe ra ngono. Boyo tulung aku dijak ngono. Mas aku ya pengen ngono. Ning saiki rong iso dinggo ngono. Istirahat itu bahasa sininya itu mentil. Nah, itu istirahat. Mentil. Mantel. Ya, itu istirahat. Kulo capek badai mentil. Oke. Itu yang bahasa paling halus di sini. Paling halus di sini. Oh, alhamdulillah. Tadi datang jam berapa? Saya datang jam 5 Pak Dalang. Oh. Terus saya mentil di hotel. Ya. Agak lama juga mentilnya. Enak sekali. Enak ya? Iya. Ya, sip. Tapi saya pengen mentil aja sekarang, saya capek. Oh, ya boleh. Pak Dalang tidak ingin mentil. Oh ya, pengen saya pengen. Saya pengen sekali. Tuh kiai-kiai disuruh mentil semua tuh. Aku wingi iki jagungan karo kancaku ngesakne ngono. Wong ya ganteng ya. Tapi nganti saiki iki umure iki wis sak adikku lah, sora urung duwe jodoh ngono. Aku ya ngesake. Ndekne cerita karo aku piye Mas ngene iki kaya aku kok ya ora ndang tuk-tuk jodoh. Aku ya pengen omah-omah kok sampean muni ngono. Mbok aku diweni solusi to Mas. Aku ya ngesake to aku sebagai senior ya tak saranke ngene. Anu bro, selain berdoa ya berusaha. Nek tangga-tanggaku biyen ngono kuwi nek pengen duwe anak ngono kuwi mupu anake wong ku pancingan. Yus pokoknya dianggap kaya anake dhewe aja dibedak-bedake aku ngono. Lah terus piye Mas ndek kok ngono? Ya awakmu kan pengen ndang dijodoh ya saiki mupu wae utawa ngopeni bojone wong ya cintae kaya bojomu dhewe pokoknya aja dibedak-bedakno aku tak ngono. Ben kowe ndang untuk jodoh aku ngono. Lah kok aku dipisui iki? Lah salahku nang ndi ngono. Piye, Mbak? Tulung le. Tolong apa? Anu aku nek mati le. Sedih aku. Lah terus aku nulungi piye iki? Akan jiko ke. Lah, nang kamar mandi. Heeh. Aduh. Terus nek gantian jero oleh ya, tolong ya. Gak apa-apa ki? Gak apa aku nomah dhewean le, gak iso jiko. Malah dhewean iki piye? Iso gotek le. Dah, gak apa-apa tenan ki aku. Iya, gak apa-apa. Ya. Ya wis. Gak apa-apa. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lah kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kuwi mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Karo kringete katos-katos. Jaluk ya, Cil. Aja tetek. Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Mas, awas biasa terus hubungan kita Mas. Loh, lah masalahnya apa? Bapak gak yakin nek kamu sampe dek aku. Oh, peh aku anak wong ora duwe ngono. Ora Mas. Oh, peh gaweanku gak jelas. Ora kuwi, ora masalah kuwi. Alah, pakmu ki sejatine arti nek nggenku iso sundul tekan lambung. Ora perkara kuwi, bapak yo ngerti, nek awakmu ki gedhi tur dawa. Lah terus apa alasane? Anu, jadi anak karo bojo Alah, soal kuwi gampang. Kowe engko tak kosno, ya tak golekno kos-kosan sing murah-murah ngono kae engko ben 3 minggu pisan tak parani. Aman-aman. Sida mbok lanjut. Ora sida tak lanjut kok. Lah apa? Keluargane ora welcome. Dadi mungkin ya aku mergone wong ora duwe lho. Dadi yen dolan rono ngono kuwi ulate do peteng lho. Lho sapa sing ngelatih peteng? Pake. Ora pae biasa. Mbokne. Mboke yo biasa. Lho sapa? Bojone. Oh. Ya bener Mas, kan kowe wong ora duwe. Lah iya, Kandhe utak. Assalamualaikum. Salam. Boleh.
Kerjamu nanti, Mbak? Lah po. Ya, serta cek ngopi, wong lanang ngombe kurung terus nang omah. Aku selalu mulai kerja, terus kok bengi tak akan kerja neh. Lho. Kerja apa kok bengi-bengi? Biasa makan malam Jumat, saya ini. Itu. Jam pira wit engko, Mbak? Lah po. Mbok menawa butuh tambah-tambahan tenaga. Mbak, seumpama kowe tak boken sak jam 10 juta piye, Mbak? Lah piye kok ae? Gelem ora? Sugih tenan. Ora wong sugih aku. Engko yo tak golekno utangan dhisik to nak gelem engko. Sopo Pak Subi. Tapi. Iya, aku Pak Su Giono. Bos diesel iki rumah sama. Alah ora bos-bosan aku, dudu bos diesel aku. Bos sak duwere bos iki pokoke. Sak jam 10 juta. Lah sak dhuwure bos apa rek anak sak dhuwure neh iki apa? Bos apa? Tapi aku gak wani larang-larang, Pak. Lah ngopo gak wani larang-larang? Sing penting lho isih penak ae ngono. Sing penting saya penak, dinggo saya penak. Seneni wong-wong. Halah, sapa sing ngomong ngono kuwi? Jarine wong-wong padha ngomong barang ra kulak ae mbodol larang ngono, masa gak pinter piye wong-wong. Yo ora kolaan. Tapi kan yo ngrawat kawit cilik. Sampai iki teko saiki wis gede-gede wis mumbluk-mumbluk ngono kuwi. Seneni aku. Wis rasa wedi seneni. Lah kira-kira arep mbok dol piro kuwi barange? Wis tak dol 200 tusuk 75, Pak. Wis nyangen, Pak. Ya wis, 1.000 piye? Gelem ora? Ngono ae aku ora payu, Jekan. Ya, wis tak murahno iki, San. Wis tenang bae. Engko tak tambah 20.000. Aja banter-banter aku jek larang sapine, Pak, aku iki. Sing penting bisa penak to. Piye, masuk ora? Yo, lagi lapo yo? Ngupil. Orang gawe TikTok neh. Megah. Ora ono sing nge-like, ora ono sing komen, ora ono sing nonton. Males. Dadi wong lanang kuwi emang panggone salah, Pren. Meneng salah, ngomong salah, ditokne njaba salah, ditokne jero salah, cepet metu yo salah, ora metu-metu yo panggah salah. Mangan sambel terasi dicampuri teri, saben bengi turu ra ono sing ngeloni. Mangan liwak lele ngombe wedang jahe, eling bentuke tapi lali rasane. Mason, Apa? ning kamar yuk. Ning kamar ngopo? Adik pengen ngisep serutu. Gua lagi males. Tumben men Mason, gak gelem. Biasane ganas. Iki lagi ra kaya biasane. Lah ngopo Mason? Awakmu to wong wedok penak gur ngisap-ngisep wae. Wong lanang gur dilati asbak. Tapi enak toh. Enak ngopo ambune prongos-prongos kaya ngono. Enggak suka aku ngono kuwi. Mbak, 150 oleh ngambung ora? Ngawur. Dipikir iki apa dodolan pipi apa dodolan pisang ya. Wong diambung ora kalonge lho, awakmu malah badi 150 mosok emoh. Bangelang. Namanya siapa, Mbak? Indah Bang. Perawan kah, rondo? Ya jelas janda lah Bang. Kalau pacar punya apa enggak? Punya dong, di like 1, di IG 1, di Facebook juga ada 1. Pacaran kau neng Facebook, Mbak. Kapan metenge? No. Omah jadi kerampokan iki. Kerampokan. Rampoknya picek mau piye gak sindirah ki apane. Aku malah diperkaos iki. Terus kowe meneng ae. Ora. Tak koyo.